بسم الله الرحمن الرحيم لرد الله تعالى ونشوف الشيطان دي رسول الله كل الحمد نبينا المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على اله وصحبه وازواجه واولاده وانشاره malahan tur bin nama wau minah wawa nabiwa nabi brohim mabi musya bi saaan lehsa tuaallam tuahan berti jam yalam biya misallin masyahinwalafinwala lama millin wal malagatil muqro bin wali jammi ilmu minimin awal mu Min diwal muslimin awal muslima tanah iyamin human batu malaahan durati sidi nabi bag sitik wamar penil xto. Wa Utsman namanya Abu Ali Ibn Abi Talib bin Sittatil Baqin tu malah Sayyidina Hasan wa Husain radhiyallahu anhu ma tu malah hadrati Jamalah uliya mimma syaraqil ardi wa ma qaribiha barriha wa barriha khususan masyaykhina masyaykhi masyaykhina

wa zajadtu ma shuluma faru ma durjati ma khususan kitab irsyadul ibad wa zajjati wa shulim wa faru wa durjati khususan wali wali dan warham makam bayn shajara wa shulim wa faru wa durjati ma usanjam man hadar hadzal majlis yami ma lahu aqulna jami arwah ya danqurnashuran minal muslimin wal muslimat wal minna wal minna dan ya minul anbat laha durati sayyidina khadir an salam لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Bismillahirrahmanirrahim Halaman 822 Misur TV Bismillahirrahmanirrahim Wattobaraniyu <tuh> walhakimu salasun Mangkunna fihi Hasabahullahu hisaban yasiron Wa adakholahul jannah Birohmatihi. qalu wama hiya ya rasulullah Qala taati man haramaka wa tasilu man qata'aka wa ta'fu amman zalamaka fa idza fa'alta dhalikata tadkhulul jannah bismillahirrahmanirrahim watobaroni lan ngriwayatake dawuh sapa imam tobaroni wal hakimulan imam hakim Rupani riwayatanan dawoh salah satun. Utawi perkara telu. Iku man utawi sapane wong. Iku kunalamun ono. Ono opo salah sah. Ono iku fihi eng daleman. Yohasa bahu mongkong. Nisab eng man. Sopo allahu gusti allah. hisaban kelawan hisab Ya siron kang setidik. Wa'ad kholahulan bakal ngelebo'a keingman, Al-janata'ing syuarga, Birahmatihi kelawan rahmati Allah. Kalu podo matur sopo poro sohabat, Wama utawi punapa Ya utawi salat, Ya Rasulullah, Duh utusani gusti Allah. pola dhawa sapa Rasulullah mene sapa siiroman ing wong ha maka kang aweh sapoman ing sira watasilu lan nepuna sapa siroman ing wong potong akakang megot sapoman ing sira Wa ta'fulan ngapura sapa sira aman saking wong zalim maka kangane ngaya sapa man, in shiro, man in fa ing sira utawa kang ngurang ngajari sapa man ing sira Faiza fa tamongkot tatkala ning lakoni sapa sira dalika ing mengkono-mengkono perkara telu tatoku hulu bak, mo bakal mlebu sapa sira al jannata ing swarga Al Bukhariyu Wal Bukhari yulan riwayatake dawi sopo Imam bukhari. dak riwayatane Laissa ing Dawa La Laisa ora ana sopo alwasilu wong kang nepung sana Bilmuka ora ana iku Bilmufa wong kang ngimbangi wawaulan tetapi tetapine utawi wong kang nepung sana iku allaadi wong Idza qata'at katakat kalane mekot sapa rahimuhu familani alladhi yuwashalaha mongko nepung Sopo alladhi ing rahim wa syaikhon lan ngriwayatake dawuh sapa Imam Bukhari lan Imam Muslim dawuh man utawi sapane wong iku ahaba lamun temen sapa man ayubat sato ing yanto den jembarake sopo man uh, sopo lahuman firizki yang daram rejiki neman wayung sa'alan den, tem, sa den tempo ake, ayu akhoro ayu akhoro tempoh wayung sa'alan den tempoh ayu akhoro tegesi undur apo fi atarihipat tine ai ajali tegese ajale man yo fal yashil mongko becik nepunga sapa men rohimau eng family nemen wa abu yaklan imam abu yakla. Inna innasota qota eng temen setemen sedune sotaqah wasilatur rahimilan nepung family iku yazitu Nambai sopwa Allah hukusta Allah bihima kelawan sebab sodakolan silaturrahim. Fil umri nambai-nambai fil umri yang dalam umur Wajar fa'ulan ngilangake sopwa Allah Bima sebab karunik sodakolan silaturrahim. Maitatasui yang mati Allah. Wajar fa'ulan nolak sopwa Allah Bima sebab karone. Uh, Sota silaturahim nolak nolak al penipuan wal perkorokan, dan kuatirake. Bismillahirrahmanirrahim. Wat walakimu yu wal salatun. isi sajirunit keterangan uh, keistimewaannya silatu rahim utawo nepung famili nanggini kuanya tambah imam tobaroni imam hakim ngeriwayatake dawuh dawuhi kanjeng rasul sopo wongi nangkono ngelakoni perkara teluk nang bab iki nang iki perkotor. bukan berarti nang ngono perkara telu njuk ninggalno salat nggale poso. Tetap jalan, posone tetep dilakoni. Ya wong nglakoni perkara telu. Allah Subhanahu wa taala bakal paring nang wong kuwi besok naliko Dino kiamat wis teka wis wujud, hisabe digawe setitik. Dalam arti titik, Semua tingkah laku semua perbuatan itu tidak dihisap semua Masalahnya apa nang mulai awake dhewe mulai rambut tekan dulamaan sikil dihisab kabeh rambut munggu ngopo gumethen-methen ibo oh. yo telanane pripat munggu ngopo. Jomur munggo ngopo nganti Hoi sampe ki ditong ape. Kowe nang kono ngaku dewi-dewi. Masale opo? Laisane awake dhewe wis dikunci. Masale nek laisane ngapusi. Lan ngene sapa wong sing nglakon diperkara telu sing nang kene wa'adall jannah. Wong kuwi bakal dilebokke swarga kanthi rahmate Gusti Allah, Kanti welas asih Gusti Allah. kisah p3w sedidik melebus warga kanti rohmatikus Allah kantifat oleh Gusti Allah masalahnya Pol kok tingin tiga kanjeng Nabi Munir rohmatikus Allah Fadholi Gusti Allah ganjaran ibadah ya wae Dewi negu maskawin gudipe melebus warga iku rung-rung isong gudipe peruh lawangis wargo apa meneng di benggu ya tangen amun ya. secara akal dhewe awake dhewe urip nang donyong matematikane satu hari satu malam 24 jam. Iki lek eling nang ngersane Gusti Allah supiro. Benar. Kaya aku dhewe kadang salat ya ora eling Gusti Allah. Elinge pondang rampung. Padahal rampung ya ngopong ngopo-ngopo. Kecil. <laughs> rampung juga sibuk kerja ngene utawa ngono ngono-ngono iku akal awake dhewe kaya niki mending lara rampung ya ora apa-apa tapi gumun setan iki lho kapan wabar iki lho karep rek ngebut padahal kan wektune nganggur bar salat yo kadang nang pertengahan salat ya ya Allah Gusti salat patang ra kanap ora enak menit iki lho pol-pole pol king kuku nek ngebut rampung yo pol-poling kur jagung tengu-tengu ra ngapa-ngapa. Iki nang yo, kadang tarung. Ini di baker kan yen jan ngapa lho. Umpam bar luhur, taslungan wis bali. Jale jam 2 umpama. Wis wis ngasu. Iki baru kepotong 5 menit pun rasane le sholat ngarepe rek. Mah men semenit. Padahal nek semenit rampung yo wis ra ngapa nunggu ngasar kan. Nek setan e le ngoblok kadang ya oh acara ngene iki, bersolat, atus, kumetung, kadang bar wis asalamualaikum ora kelingan. Iku le Kadang bayang, Lagi dengan dengan adanya kenyataan yang kita alami ngono nang ngibadah klasike ngene sing penting jangan putus asa terus ae sholat nang sholat nang ngaji le puasa nanti Allah Subhanahu wa taala nurunno fadhol nggo awake dhewe rahmat nggo awake dhewe iso dadi ngitung orang ganjaran nek ngibadah masale ganjaranne ki Mungkin, diketara ke, utawa isya kaya nang, apa, masa aktifnya nomor HP, awal Dewi megila. Masa aktif sih, sebulan tenggang, sebulan, telekomsel kan gitu. Dan jatuh, nang ngamal awal Dewi, dikoyokonu ke, ring, ring malaikat. Ngamalmu sem, seminggu, seberano wapi, seagi hangus. Berganya hatimu kaya gini. Lah ya, stress wangnya. Awamu lho wis api wingi sewulan, lha kawamu bare kok nyowalahno wong atine ngisi jengkel terus. Nyalahno wong atine ngisi jengkel. Kalau dengan diurut ngaji berarti awake dhewe ora trimo Gusti Allah nglakokno wong kaya Berarti awake dhewe ora akhirnya dicara diunggahke karo Gusti Allah. Nyalah lagu istiqawah, lalu kan rusaknya. Bukan no, bingkai keterangan ini mending api meneng. Tapi meneng ya dosa ya hati ini. Habis lungan meneng. Dilelah HP ini rawiri muni. Komen liwat api. Waduh. Ya memang itu ujian ya. Di uji, di kaya gunung. Yang penting apa itu berusaha. Jadi kanjeng api ngedika... Wong nglakoni perkara teluk, Gusti Allah bakal paring khisape wong kuwi besok nang dina kiamat setitik Yuk dileboke swargane Gusti Gusti Allah kanthi rahmati Gusti Allah. Para sahabat ta. Qul wa ya Rasulullah. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rasul ingkang panjenengan kersake perkara teluk, kuwi napa mawon? Qala tu'ti man haramaka. Awai siro wong sing pernah weweh nang siro. Lang waku dikaiye peres-peresan reng ngekaiye apa yudunga geng. Ngekaiye dungo. Dunga eseng api. Mungkin ada di situ orang iso mangan mergo dikaiye wong. Kan reng bales. Ngekaiye kan reng iso. Ngekaiye wujud-wujud bundo. Lagi apun dunga no. kone sing ngekeki saking akhluse saking ikhlase ditungano ya emoh masane dipraktek ereng garwane kanjeng Nabi insyaallah nang jis sing awal nang sing awal pojok nomor loro wis iki goe sayyidah eh, Aisyah radhiyallahu anha dawuh dateng sahabat ashotan kon ngeterno ngono engko tapi sampeyan tungguen sing di, sing tak sedakoi kono ngomong apa matur nuwun tok apa karo ndonga wahire tenanan sahabat ngeteri sedakoi sayyidina sayyidah aisyah radhiyallahu an cinta ini matur nuwun yo tekan none ndongakno sayyidah aisyah dirungokno nek ndonga ndonga ning piye Akhirnya Mbak wis pun ditampi Sayyidah Aisyah la konan yo sing panjenengan paringi satekah matur nuwun dibarendung ngeten-ngeten Sayyidah Aisyah barendung ndongake du ora dua kali lipat Masalahnya apa kep kepengin ganjarané ora ilang ten wong setakon asline kan ya satekah satekah wis kaisan njaluk Masalah yang ketengah-tengah ditukar dengan doa. Tetapi kenyataan, Nang Deso kanu ini, Kenduren ngay kan ya saudagoy, Rami jalur tunggu. Loh, Jeng domong edisi, Aja saudagoy, Neng ngepeakno. Jenengan datu ring ini, Sehestu bapak, Bapak A, Denduwe acara, Ngeten-neten, Jenengan tunggu, Muka-muka lancar, slamet keluargane sing lagan ya slamet. Kan wong mung donga ngami namina-namina. Ngepyakno kae tanggungan lho. Ayo kenduren, tahlilan ngono tanggung. kan. tanggungan. Ya engko gor wis menami kan dongakno. Lah niki minangka kangge tambah le matur nuwun kalih jenengan pun kreson tunggaki, kresong rawuh, undi undang pun kresor rawuh, ikhlas, niki sangking pa'an, nambahli syukur, nangarsani kusti Allah, sodakohan gak kemban jenengan, berkatan wopo. Jadi kan sodakohan ini beton ini, tapi ini berkatan ini bisa, kaya-kaya kata-kata ini kaya, akhirnya, seretak kei panganan yang didungaki, Ya, otomatis langsung jalu nek praktek ke Sayyidah Aisyah we ora kerso beliau juga wedi ganjarane lestakoh hangus imbalan doa saja diwane wong lestakoh iso takoh ngaturaken daharan Nggak usah tembel-tembel ikut menyalup dunga ini. Hmm. Misalnya, Pak Edewan, usang praktek. Ini pun saya tembongnya secara umum, ini ngemis. Ngekai-ngekai. Nggak usah menik. Jangan-jangan dunga kan di rejeki kuman, usah. Kalau dunga, keder. Nanti ganjarannya. Sisi, nanti ganjarannya. Peng-pindu rungkaruan, Pak Edewan, usang lompat dunga ini, kalau. Kalau sangat ikhlasnya, Pak Edewan, ngekai rakyat ikhlas tadi ini, kan. Mereka dunga. Malah secara tekan, malah kenang. Edene engko pengen sedak guys. Nyuwun mas areng-aring sak ikhlase monggo. Kono dungake muga-muga binaran ngene-ngene ngene-ngene. langsung Rasa ngamini Rasa rasane ngamini. Gene bales dungake kono. Ana ngen? Paling biasane kan yo yo tangen danglungal sing ditungake tapi yo ngene-ngene lah. endah barang ta isa idang, syauwi sampet tenanan. Lagi engkarang wong umum ya, kita jangan menyalahkan wong orang umum, kita sewek tebetu, dipetuk ngono kuwe awake dhewe ngerti carane. Jadi, nare maringi maringi. Walaupun per 500 kilo bapa piro, wis gak bisa dembel-dembel. Yo umpamane wong aman. Sing mlebu teso utawa nandalane nek ngekei ngekei Ga usah mandeng, uengkong, go tuku apa-apa. Lawang soda, kwa saewu, kwa le, le nyongko, enak banget. Apa lupa le tuku minuman, suruh nyok, lho. lho nyongko wale, suudun. Iya, to. Ya, apa. Abay dewa le lho. Nga kaya, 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 okay. no, ini, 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 ini. Rahane manfang, ngomong, upa-upaya ngaji, sadu ria abay dewa. Rasa di rumah, oke. Okay. Lah ya iki ngerti nek nah, iki, iki rek nggo ngopo kan Apa dheweke niate apa sedekah? Asadakoh tulifil balek ya wis. Ora ana sedekah tulifil khomer. Nggo nolak khomer ae. Kanjeng Nabi linggendi kok ana sedekah tulifil sana. Itupun putra-putra Yai pun diuji ngono Putra Yai tindak kali Yai. Pas nang bangcu wis niapeng duwit mbuh 5000 pira. Wis rek dicungke. Darange putrangan jiwa muda. Pol-polen nggo judi to buang rasite. Mbah Yai ramane le monteros ngaku. Lho kok kaseh udah dikek iki. Lah malah ngene-ngene ngene. Lho, urusanmu ora kuwi, urusanmu Sing bisa sedhako kuwi iya podo awa iya menungso, laka wakmu rek ngurusi urusan ekono lana sirawes dike, ngeke ikono, dek wekan weso duk duwetmu duwet ekono terserah rek dobong, rek di ngutuk wapak, urusan ekono lana sirang ku ngurusi gaya gono, sirang duwet-duwet, urusi wang liya piwi kanak, oh nge, bah berarti ku lorong ikhlas, bah lho, iko anta antara mbah Yai karo putrone le mejang ki nang dalan ngasi diuji kaya ngene. Dhewe nge nang ngekai wae dhewe ngekai. Gausah mung kanggo tuku iki utawa ngombe utawa ngombe. Loh, nyapa ngurus-urusane wong liya. Awak dhewe urusane ngekai aja tok tok ning santri dak nyoba. Tapi ora apik ngekai nang masjid, ngekai nang mesjid e eh. selingkuh-selingkuh tok. cilik kat cilik ukur saya burungnya ibu, ibu le lempet cili itu yang lebih dari bu ibu kuaya ni le lempet mung bolongan ni orang di lempet tadi orang mabuk malah. malah kemungkinan ya kemungkinan dari tidak dibahas dengan kemungkinan itu malah lebih baik dikasihkan si pengamen yang tanpa ada embel-embel apa apa. Nekang unis mereka Nek rokok. Nekai rokok, nekai rokok lu barang makruh longgone sira sambas makruh miki mbah sing ngekei nah. ana ketengane ngekei rokok barang makruh teki lan nyopo kaya awakmu ra mbah wong barang-barang haram sing ndare ruwet awake dhewe njang tenange nepsune bebas takon iki nek mergane awake dhewe rek ngecongke rek ngatur kono daten ta itu pengamen entah itu apa jane pancene rek setako nek kono njaluk nek sir atine kentek rene kira rasah mbahas kelanjutannya wis duwite kono wis dikae wis dekon bro terke Gusti Allah lagi ngelimet rezeki liwat aku lan Gusti Allah ngge rezeki kono kono renggo apa-apa kurusane karo Gusti Allah ben nek setako to listah mulai paen ngkor liwat petuk pisan are ngatur uripe kono. Kenal ora kan? suudon pisan rusak wae dhewe. Dadi nang ya oh, kuwi. Wae-wae wong sing pernah ngepeki. Nek rung nge ra duwe wujute bondo ra duwe no. Kan ngono. Yuk silu Sambunglah tali persaudaraan silaturahim pada orang yang memutus tali persaudaraan. Mungkin, mungkin ada kejadian ene wong si A mutus si B, tapi si B nganggo dawuh iki gelemnya nak gelem nyambung, dijengkeli tetap pernah jengkel. Tetap saya hubungan dengan dia family atau persahabatan, persaudaraan nggak ada kata-kata dalam hati saya putus. Walaupun sana memutus itu bukan urusan saya, urusan kamu. Di awal itu apa? Jongi medot. Kamu um, kau ingin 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 apa ya. malah malah lebih medot soalnya nemen. Tapi nangkini buang sing gelem nyambung pada pada orang lain yang memutus persahabatan, atawo persaudaraan famili wong kowe tetep gelem nyambung gelem nyana nene nyana ki bahasane tekok sing nomor telu. wa amma dzolama ka awakmu gelem ngapura karo wong sing wis ngurang ajari awakmu dadi kono rumjaluk ngapura wis ya Allah selamat tak ngapura Gusti Isan bola-bola isan matur, pokoke kula arek belajar jembar kaya dawuh-dawuh panjenengan. Wis tak ngapura sedaya-dayane -so. anapun mriku mboten kulo wis nyesurusan kula. Dadi dikurang ajari wong tapi awake kono rung nembang nyaluk ngapura ngenteni sadari kono. Kene wis kene wis nglonggarke pangapura. <tuh> <tuh> La faiza fa Nalika awakmu nglakoni kaya kono. perkara telu kuwi Kanjeng Nabi ngendika tat khulul jannah. Awakmu bakal dilebokno suwarga niku Allah. Nah, iki nglakone kan wong wong wis ora beban hidup pada orang lain. Sing nggawe rusak itu lho wong ngatur wong liya. Awake dhewe ngatur awake dhewe rumeso, diatur wong liya uga tapi senengane ngatur wong liya. ne nah, tembung mau wong ngekeki ge rada mending iki lho ngekeki apa-apa ora tapi seneng-senengan iki kan yo rusak neh wong sing ngekeki iyo ngaturi rusak apa meneh sing ora tau ngono kaya apa-apa tapi sen ngaturi nemen sing <laughs> mana yes urusan kita urusan kita jangan dicampur dengan urusan orang lain dan kita jangan suka ikut campur atau mencampuri urusan orang lain kalau nggak dicurhati atau nggak jalui pendapat jalui pendapat pun kita nggak boleh ngatur silahkan memberi masukan tapi nasi yang masukan rangeng gue bene, kita ngomong, oh, syuron, ya kita nggak. oh, sih orang masukan aku semua ikut tenanan lalu ramadut urusan ini karora urusan WDW tidak pendapat nggak tahu pendapat nggak nah, masukan yang yang api Mungkuhnya kondorat itu yang apa-apa dijadiin. Kalau orang kata itu masalahnya apa-apa dijadiin, enggak tahu. Mungkin hubungannya kalau ada ini apa-apa dijadiin, apa-apa dijadiin, enggak tahu. Bismillahirrahmanirrahim wal laisal wasil bil mukafi walakinil wasil alladzi iza kotoat rahim muhu wasolahah iman Bukhari ing riwayatake dawuh ya ora ono saka golonganane menungsa utawa wong sing ndak nepung sanak ganti ngimbangi ngimbangi apa ing uang sing gelem nepung sanak nyambung persaudaraan yang dianggap putus dia tetap enggak memutus balik malah disambung tambah apik nang kono ki ra nek bandingane ganjarane berarti ya ganjarannya akeh nepung sana atau uh, silaturahim tibang solat enggak nek sholat enggak sholat bisa di solat poso ramadan enggak bisa diterangkan pakai mulut ganjaran ya kutukan ini masalahnya banyak yang salah paham utawa nekat oh, iki ganjaran wis akeh banget solat dikut bian sholat, sholat kur wajib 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 poso, wajib ranek ganjaran Ngerang ke sholat limang waktu, sholat subuh, ganjaran itu. Kau ingin ngerang ke dunia ini, rasak dong. Bila bengkak yang sunnah wailu. Ganjaran, kaya keterangan moco istighfar. Ganjaran ini, saat ke-dini, uh, dosa saat akan uh, Zabadul Bakar. Kau bisa di ngapurok habis. Loh, saat ini, ngitung untuke um, segoro apa umpure segoro apa enek sing iso. Wa istighfar pisan. Hmm. Lah apa menne sing wajibe to iso diitung. Otaknya manusia enggak nuntut. Ento iso ganjaran, ento ganjaran semono gede iki sing wajib tetep dilakoni iki. nang ora ana sing bandingi ganjarane ngimbangi nang ganjarane wong sing netepno nglanggengno silaturahim. Wa saykhani man ahabba ayyuba fi rizqi. Imam Bukhari, Imam Muslim ngrima yatake dawuh sapa wong sing seneng, tresna, demen Diparingi jembar rejekine ring Gusti Allah. tegese apa rejekine nang kono ora ditunda ora di undur ning Gusti Allah lan ajali patine wong kuwi ditambahi dawa ora ndang mati tembunge lagi kon tindak apa tindak becik nglakoni kanggone wong kuwi ya silaturahim silaturahim bukan berarti nang nang nang, nang kok wong sering silaturahim umur saya 1000 tahun itu enggak enggak mati maksudnya paringi panjang umur nang kunungki, walaupun orang itu sudah meninggal ratusan tahun masih dikenang kebaikannya itu insyaallah termasuk panjang umur dan yang ngasih saya umur saya bu malah nyusai yang rumah no. dipang dulang bubur wis ramebu, dulang dombeni banyu wis mandel tapi ramati mati malah susah sing ngandik. Obstak tok ping telu ra mati. panjang umur wae malah rupes. Tak pentung panggotan. Walah kur gedhe tok. Ngetekan ngene akhire campur babur lah paling Uh, ngenggu susu so -so. wah Renorno akhirnya nyongko elek meneh jadi yang dimaksud insya Allah juga yang dimaksud kefahaman panjang mur disitu, walaupun orang itu sudah meninggal ratusan tahun kenangan masa lalunya orang itu semasa masih hidup terutama masalah kebaikannya ini diingatkan generasinya, perjuangannya kengalimannya Itu nanggine koko, kon nepung, kon silatu rohim lah, ngelanggeng no silatu rohim. Ya nang aku mbi sampein, kau jenna ake sampein diri silatu rohim. Wah, mangkat. Aku ren bales biye urusanku ini. Nga tanggung mbak ngendangku, ndrengkus. Walah, kepena edwi. Semua ini bareng. Wa bujalla inna shodaqah wasilata wa, wasilatur Imam Abu Ya'la ya riwayatake dawuhe Kanjeng Nabi bilih shodaqah silaturahim sapa wong nindakake sholat shodaqah lan silaturahiman Allah Subhanahu wa taala bakal maringi tambah nang opo umure tambah panjang derajate diangkat diangkat luhur mulya nang ngersani Gusti Allah insyaallah ya mulya nangersani para makhluk njur nang kono didohno saka mati sing elek ya mati husnul khotimah berarti diparingi husnul khotimah diparing penolakane ngono ya mau bihi al makra wal mahdzur lan Gusti Allah bakal paring tameng nolak nang wong kuwe sebab wong kuwe nglakoni siji si, si, silaturahim siji si, nglakoni syotaqah ya kuwe saka penipuan dilana ditapusi wong ora kena ngapusi sing ngapusi wis teko rek galik-galik saka wis didata wis ditulis <coughs> ketemu wong e kelawan ara di dono saka ati sing kuwatir. Kuwatir, siso remen napa siso buju sapa, ya buju karo wong wedok ngono wae wis. Karo anae sapa, nyapa to. rumah ni. Ngono <tuh> kok kuwatir. Masih iso usah dipikir. Kita harus yakin. Sering rencung-rungu ayate apa menika nek tong hormat manten reseptor apa acara resepsi pernikahan sing diwaca sing tukang kiro ayate cetok Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluknya itu satu judu satu judu lanang enek lanang mesti judine wadon ket biyen awake lanang insya Allah. yakin iga wekase mesti dia ditokile Apa meneh nang dunya wong sing nang suwarga Mbah Nabi Adam njaluk kanca ya betul ngigo bekas ditipu awak kok Apa meneh nang dunya sing kene dimek Lanjuk kapan wis rasa takon kapane beto dhuung sesuk-isuk lali ya urung wani Nek gawé satitikir dadi pikiran nek wis cethok urung dicethok ora cethok urung remeng-remeng bi ora kok dadi pikir eman-eman uteke eman-eman nating sing ngapung dipikir sing bayang ngaji mikir ngaji uh, wayah sekolah wayah mikir sekolah wayah tugas mikir waya. tugas waya. Gitu. Mabie, saya yakin judulnya WDW pasti yang terbaik. Dungo, ini judul yang paling terbaik. Nek buatan api, ampun ditemoki. Timbang ya, tapi kepetuk, petuk, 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 malah. Ini orang tua, orang asli yang pernah bertemu dengan saya, itu saja. Oh, tidak. Itu orang tua yang pernah bertemu siap. Oh, tidak. Tidak, tidak. Tidak usah khawatir. Orang teman harus berdiri-diri dengan orang teman. Oh, Kamu no. juga teman dengan saya. Ya, saya tidak bertemu dengan Anda. Saya juga tidak bertemu dengan Anda, orang teman saya. Nega ngadil berarti pengen rabu cu teman. Jadi, Nangkono wong kuwiti, Diselamatno seko ati sing kuatir. Entah itu masalah Jodoh, entah rejeki, entah itu dari Pekerjaan. Berarti nangkono Bener-bener dawe kanjeng nabi sing nang kitab-kitab Ngarap, aswadakotulidaf Ngil balak-balak termasuk Kekuatiran ati. yo karena yang kita sering kita dengarkan kisah-kisah para ngalim nggak ada kekhawatiran belas dalam hatinya apa tidak hanya hartanya yang disodakohkan jiwa raganya ilmunya disodakohkan dong kiai nyata, ini nyatanya suki ini oh serasa mbak mbak kiai suki kiai melarat meneh gayu suwi di di duren kene iki nang yo elek. Yo kita enggak perlu tahu. Gusti Allah tetap jamin nang wong wong-wong sing alim, tetap tetep dijogo. Nah, awake malah rusak dhewe. Lah ngene masalah sotako. Sota, bahkan kanjeng Nabi ngendika mesem sing nang kono nggawe wong liya, bukan gawe stres si wong liya lho. Memesem sing gawe iso gawe anese senenge wong anyes utawa legane wong liya kuwi termasuk iso takok. Iso takok ya. Masa memesem. Sing abot meneh gak kroso Enteng jane nginggerna kerikil utawa botol tugelan nang dalan. Apa meneh ya dalan lancor. Nenek, kreke lona kan kuatir, Mungkin gua tak ngirel, Mungkin juga dienggir, no. Niatin nyelamatin siang bawa-mawarin. Woi kan ya, saudagok. Woi ganjaran ini gede, tapi sangking aboti. Kadang malah, Wesero denang pikir di tengah. Gua wajib. Harang kan